nak ning gunung. Saben bengi nyawang konang. Ayo, ayo, ayo. Mumbul. Oh, nganggo mumbul lo? Bisa no. Uang mumbul. Enggak, main mumbul. Isi cilorot. Asyhadu alla ilaha illallah. Oh yes. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Potoke wae. Lah wong ora dipaske lho. Lho ngene iki. Nah, kowe sing bawa, kowe sing bawa. Oh iya. Ya. Saben bengi. Saben bengi. Yen memajang Mas, yen memajang bos. Ora main do wong bekas penyanyi pasar malam ya. Berkah ria ya. Mapane ning mbuk ngesor tong setan tadi ya. Yen memajang yen memadang among karo dano ngene iki to sing mburi iki apik kae apik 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 slendro pelak ana sing mburi api banget yen memajang among karo janur mijem minah mijem jem mengaro janur kuning. Boleh rapa-apa. Rapa-apa, ngukur kok ngonok keke. Kembang bayi waton. Ya. Gunung. Oh. Ya. Yang gergonek ini benak banget. Yang gergonek ini benak. SMS. Apa? Pak Polo. Sopo? Piye? Nek wani kon jenggleng ning ngarepku reng. Tak gentung-gentung jot-jrot. Nah. Pak Polo. Arepe Pak Polo. Pak Polo. Nek wani. Sopan Pak SMS Polo. SMS kok Pak Polo. Dan gentung-gentung. Yes. Gelo tambahi meneh kok Bu Polo. Ndang nek wani iki Bu Polo. Oh iya. Sak jerutan 50. Nek wani. Bu Polo ngendi kono? Bu Polo. Alhamdulillah. Tak
balesane sik, tak balesane sik. Heeh, balesane sik, Reng. Sing ragat sinten, Bu? Pak Eno. Oh ya, ya balesi pisan. Alhamdulillah. Ayo. Ndangken. Sak cerutan 50. Terus nongko tak hitungi, tak cerutan. Kurang mantep jare, Reng. Heh? Kurang mantep jare. Mbok mantep mbok ora wong peraturane nek ngecerot 50 kok. Ya. Iki mu siji. Reng. Siji ping 50. Wis. Heeh. Ceroten neh. Oh iya. Loro ping 50 100. Kalkulatorku cepet tak. Heeh. Nah wis, Reng. Terus no. Oh, si Bu SMS. Piye? Sepurane, Reng. Bapak dompete tak gowo. Cilaka, Mbak, Mbak. Dompete diasto si Bu. Hah? Dompete diasto si Bu. Lah, sopanku? Hah? Sopanku? Ya wis ora sah, wong duwe dompete diasto si Bu kok. Ah, kocorane. Wis. Ya Allah, alhamdulillah. Jelek dijerat lho. Weneng obahe. Iya. Ndang gentung-gentung ya. Ya. Oh. Iki gandeng 100.000 ping pindho. Murah. Lah piro? Larang nek 100.000 pindho. Lah piye? Sak krep-krepe Mas. Ayo, ayo. Tutuke ayo. Kowe nek kancane rekoso tek seneng. 100.000 kowe nek matur yo setengah dino tanpa. Oh iya. Ana pisan nggo Pak Polo mbok menawa metu jian. Dalem. Ayo. Oh iya ya Allah. Ibu ya pengen dijenggleng. Tak antemi nganggo kowe. Nek si Bu ki aku sing jenggleng ngawurmu. Endi? Sing endi? Endi iki? Wah. Odo. Sing endi? Bu Polo ta, Bu Polo. Lah endi? Bu e kae. Oh, ora sida, ora sida, ora sida, ora sida. Wedian. Wedi aku lemu kok gedhe kok. Kah, kowe kah wedi aku. Lemu edan mo. Wah, dadi ngopo? Nah, ndang gendung-gendung. Yo. Ele. Le, lek dhewe. Wah, sembah nuwun ya Allah, sembah nuwun Kanjeng Ibu, mugi-mugi pikantuk lintu ingkang langkung ageng. Iya, iya, iya. Ngemis murah luwes. Piye? Ngemis ki luwes ngono sing ngapik. Piye? Pak Polo jase enggal to, Pak. Wah, jam tangane nggih sae. Sepatune ra dikotor ngene nggih. Ndang. Ngemis murah tak lancar ngono. Ngono kuwi jenenge kowe ngerampok goblok. Eleh wong ngene iki rasa nyupone diparingi lirik tok bae goblok. Lirikanmu apik. 200.000. Iya, iya. Ngono. Ya, nang kene laris. Yo. Pacitan. Moro gage maju legane atiku. Moro gage kon ngopo? Moro gage maju legane atiku. Wah. Wah, tak tungkak rondo bojomu. Sarwi jenang. Jagane mburi nek utah kok. Ora iki wis tak kawati tenang wae. Panas. Sorgapura gelar kloso gelar kloso muga Pak Polo panjang yuswa mangan klentheng karo kuweni Pak Polo ganteng seneng maringi seplo sing duweni parian seneng maringi parian tuku botok
kental apa piye. Wong jenenge parikan ya sak metu-metu ku mbok seneni wae. Tanggapan lagek mangkat tok sartuku boto. Omahmu apa kurang apik omahmu wae wis cagake gedene kaya ngono, cor-coran omahe Pak. Dhuwur dicor cagake cor. Ngesor dalan tol. Ya Allah reng-reng. Aja diomong-omongke karena aku ngene iki aku dadi pergi mong reng. Ora sah guyu, ora sah guyu. Ora sah guyu. Guyu dasmu kuwi angel sok. Kira guyu. Tak kira guyu. Heru seneng, Heru seneng. Ayo ini. Nene parikan sing gede. Lah iki aku itu dialan. Parikan sing gede. Sumpah kene iki aku gur tidak wae aku akeh bales ndasmu ora akeh pesan iki lho rek. Parikan sing gede. Heeh. Nona no. Ku boto menyang dayu. Nang dayu. Muga-muga Pak Polo manggih rahayu. Amin. Sak warga sak Purawangsa sak desa sak masyarakat mlebu tuan rumah. Jenenge sak Purawangsa. Ngono kabeh. Panasutan aling-aling capek. Kosek reng capek. Alhamdulillah sembahun ya. Setengah sebelah mari kita seket laku pun tukang ada rambut mari kita tolong. Bila lah tukang ada sebelah mari kita aku pun tukang ada lambung kan biar dia nampak mari kita lo. Ya ya ya. Ana mrica. Ana mrica. Ana mrica nggon jangan kluweh. Ora enak. Enak no, Pak pangan dhewe nek. Ana mrica. Nggon jangan kluweh. Jangan kluweh. Muga Bu Polo. Muga Bu Polo. Kek meteng meneh. Bu, kek ana to Bu? Aling-aling capek nek urung liwat ya capek gunung ora tampung woi siaga nasono magito kita yo reo reo kepake yo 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 reo reo yo thank you.
klambimu. Lah kan aku kering, ngawur. Arek gocekan sing iso go gocekan ngendi ora enak kok. Lah kowe grayak-grayak ya aku risi to. Grayak dengkulmu kuwi. Endi sing tak grayaki? Iki. Aku ya meneng wae no kok. Lah witenan mung kowe arep gocekan kok. Saser kuwi iki mau gocekanmu. Ya ngene lho. Kene kanan kiri. Kah, kowe ngono. Kah ndak operasi dengkul neh kah, Kah. Kah. Batokmu wis ganti batok kelopo kok. Ora. Kah. Awas, duduk, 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 pentul, pentul, langsung nganti leren pokoknya. Yai susur. Dadi iki jos. Pasar Slogoi mau dinyang mangewu rakeke neng kene malah renek. Sapa iki? Sapa iki? Aku iki Dudu Sapla. Oh, kepanjingan. Iki sapa? Aku iki Mak Erot sing kae ning gedhek-gedheke sapa-sapa kuwi. Mak Erot kok cenanangan ning Bulukerto iki arep ngopo? Aku mau kepengen melu dolanan kok ketoke kok rame banget ki rame-rame apa jebule wong digawe kene iki nek nang digawe rame heeh kowe ki rene arep gedhekke sapa aku arep gedhekke ngone sing te omah gedhekke apane gedhekke penggali ireng ngono heeh muga-muga sing duwe gawe ki ayam tentrem kemaripah loh cinawi kertolan raharja kaya unan-unane dalang-dalang kae ngono ya reng ya wis amin kek bali yo oke cah cilik ndak medeni cah cilik aku tak napa jiwa ragane sebloh reng kowe njaluk syarat kembang syaratnya gampang dupa ora doyan kembang ora doyan menyan ora doyan syaratnya apa syaratnya gampang piye nggon bathuke sebloh templek ana ketan cacahe loro kok aku metu sing kon nempleki sapa? Iki nek aku nyuwun Pak Polo karo Bu Polo aku pekewuh. Kono wis entek akeh lho. Heeh, sing plaosan ya wis entek akeh irang. Lah terus arep nyuwun sapa? Ah, sak ikhlase piyayi-piyayi kuwi. Iki upama urunan nyewu-nyewu punjul kok 100 e. Layat kowe apa? Ora. Teke-teke ngetake kajiwaraga aku ngono aku metu randang. Wis kowe turu nang kono nganti anak sing nempleki dhuwit 100.000 ya. Keendang rang. Eh. Piye? Metu. Aku dhewe golek werung entuk kok. Kowe. Wis bali yo, bali yo. Ketek kajiwaragane sebelah. Aku ora trimo. Aku arep mlebu nang jiwaragane gareng. Sepurane awake gareng cilik ora sedeng dileboni. Sepurane ya. Sepurane demite gedhe, awakku cilik ora sedeng. Kowe iki ngopo? Lah iki mau ngopo? Payo! Kowe mau kuwi reokan jod kesurupan. Aku. Heeh, jenengmu jarene Mak Erot terus njaluk arep bali njaluk ngon bathuke sepuluh kon nempel ketan loro. Ora enek sing nempleki. Aku. Heeh. Ora enek to. Ora enek wis, Buk. Lah iki mau aku mak grobyake mau lha apa? Grobyak endi? Grobyak ngono mau aku kaget tok. Heh,
Entang to, Reng. Ngopo? Reng ngopo-ngopo? Eh, kowe bali yo. Heh. Nadian wae. Gak aku sing tenanan, gak aku sing tenanan. Oh. Wah. Nadian sing tenanan. Ken kaya ledek ya. Hmm. Nadian wadon sarwi. Lho ngene iki dijogeti ya penak ora? Penak. Jogeti wong graji. Eh. Nggih, dulur keng plaosan angesane kondur. Alhamdulillah, oh remen kalau Sang Kuryang nggih nggih, alhamdulillah. Tungake Sang Kuryang jaya lancar terus nggih, Pak. Nggih, amin nggih nggih. Monggo-monggo. Inumane. Minum mane banyu ban. Penyanyine no. Oh. Penyanyine no. Oh. Nah. Tika? Mbak Elia, Mbak Eva. Mbak Elia. Nah, Mbak Eva. Mbak Eva. Yo oke, Caping Gunung, Simbok, Leren. Lamun cinon ndro ing mandra wekat ya Caping Gunung candrane. Heeh. Dicem